mateng Bapak menawi badhe beksa wonten mriki nggih saged nggih. Apa le? Neng omah wis ora krasan keluyuran hang golek isik tak sayang mubeng-mubeng midir hangganku ngilei ora sronto esok awan nganti bengi man yen nganti liyo kang nyayang kleyang kleyang tak sawang mencok ning ngapak kekencangan tak rincik seko katulen sarwi ngoceh dheweke malah bencroan kuning agawe pikirku komik seleret ireng tak sawang tambah manisi hiba bunga yang kelakon dadi tuwe ora gampang hatiku kekliwang liat yen si podang handutut hati kepranan ora maju hatiku sansaya dedra tak seranahani sun mikat pulute bedo keluyuran hang golek sing tak sayang mubeng-mubeng midir hangganku golek ora sronto esok awan nganti bengi eman-eman yen nganti liyo kang nyayang cok neng ngehapak kekancangan tak rindik seko katun sarwi ngoceh dheweke malah pencloan wilakai tak suwon mbak aja ngici kudang kuning agawe pikirku komik selere tirang tak sawang tambah manise hiba bunga yen kelakon dadi duwe ora gampang hatiku kekliwang liyan yen si podang handutut hati kepranan ora mencuk hatiku sansaya dedra tak seranahani sun pikat pulute bedo
prasetyo nurut marang wong tuamu dipisah ni karo aku. Matur sembah nuwun, Injih.